Tua-tua. Ya iki. Lah, Sing iki aku wis tepung ya. Sapa iki jenenge? Dayah. Kasusul dirne sapa ya men weh. Iki sing siji. lah Pemain joki lawas lho Tut. Sapa iki ya? Bedor. Bayangan lawas. Bayangan lawas. Roso. Isih rasa ya. Weh. Tenagane tornado lho, Mir. Tenagane tornado. Iki kanca-kanca saking Ambono Turangga Sakti Buddha monggo katuran pirana. Asih. Akhir. So. Ayo Mas Bor. Suwe ora jejogetan. Iki lho Mas, yo iki lho. Uga enggal-enggal diaturke. Ana ing kahanan wengi iki ya Pak. Sawuk baling lan uga sawuk ana nggih.